Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan wa syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wa muhtaramin, khususun adim ulama, para kiai sesepuh binispuh ingkang nyun pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggal ingkang kaula ta'dimi, kaula bekteni, lan mugi-mugi tansah dipun mulyaken Gusti Allah. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Fauzi Muhdi ingkang kaula ta'dimi, kaula bekteni, lan mugi-mugi tansah teras dipun mulyaken Gusti Allah. Boten supe dumateng panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Rahmadi, Bapak Kiai Mat Jainuri selaku pengurus NU Ranting Taman Agung kang kaula bekteni, kaula ta'dimi, lan mugi-mugi tansah dipun mulyaken Gusti Allah. Boten supe dumateng panjenenganipun pejabat pemerintah Kecamatan Muntilan niku nggih, Muspika dan Ramil Kapolsek ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyaken Gusti Allah. Boten supe dumateng panjenenganipun pejabat pemerintah Desa Taman Agung Bapak Haji Asrori Widarto ingkang kaula hormati sak jajaran perangkatipun ingkang mugi-mugi tansah teras dipun mulyaken Gusti Allah. Wabil khusus Al Mukarram Suriyah Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Muslimat Ansor Bansor Fatayat Ibnu IPPNU sak banom pimpinan anak cabang dumugi rantingipun ingkang insyaallah teras dipun mulyaken Gusti Allah. Boten supe dumateng panjenenganipun panitia penyelenggara pengajian dalam rangka peringatan Isra lan Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sedaya rencang panitia mugi-mugi tansah teras dipun mulyaken Gusti Allah. Boten supe panjenenganipun grup nada, grup sholawat di nada saking Krasak Salaman yang mudah-mudahan lebar niki paringi tambah laris sing barokah nggih. Singkang sami rawuh ngapunten sanget boten saged kula sebat sunggal-sunggal ingkang mugi-mugi terus dipun mulyakaken Gusti Allah pikantuk kalimat berkah ateges barokatun nama wa zayyidah, berkah sing boten wonten batese. Amin Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Sederengipun kaula matur kathah langkung rumiyin kula ngaturaken pangapunten khususipun dhateng panitia. Bok bilih kok wau kula ndamel sirik-sirik pirsa Pak? Sirik-sirik siapa ya? Sirik-sirik kowe gawe bingung kon dicepet-cepet jane sih masalahe ngaten Bang. Rika bali jam 1 ora masalah wong baline paling anah kan niku nggih. Lha nyung bali sing entok-entok aduh banget nanti nggih. Dadi mulane ya ngapurane ya coy. Padahal kontak gaji ki sedelas titik bengoknya ngomong Rika wis bosen bali ora apa-apa. Ya. Selajengipun kula ngapunten mbok wonten sing batin kula mboten saged matur alus kados jenengan nggih. Genanung suwe banget tangan tak Banyumas kana sia Kangnya. Selajengipun iki mbok jenengan sami batin kae Bu Afifah aliran apa tangane ku sarungan ireng nggih mbok ya. Tinimbang Rika batin kan mending ngomong darani teroris malah payah iki ya. Dadi kenging napa kok kula sarungan tangan ireng Pak. Dadi aku kene bali tamasya nang rumah sakit budung bengi.
Istilah cara ini yang nginep nang rumah sakit gara-garane kenging musibah alergi obat. Dadi kulitnya sedaya melepuh. Ya raine barang tapi raine semandanayu semending siki. Ya. Niki pun daripada jenengan mengko kotak ngartak bokak dari tak tutupi pak kulitnya zek nelung sumi pirsa. Ya iki ganti ngaten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Latur mengke khususipun datang para alim ulama para kiai kula ngapunten sanget kena aku santri bejuk ya santri sing urung bener banget umpami mungkin kathah kalimat ingkang dereng saged dipun tampi dhateng panjenengan kalau nyonestu koreksinipun bilih wonten ingkang sae monggo sareng-sareng dipun istiqomahaken sareng-sareng ngaten nggih Bu Pak nggih mula monggo kalian kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi dalu menika terang-terang anget adem Gusti Allah paringi datang kula jenengan khususipun panitia sebagai tanda bahwa Allah sedang mencintai kita, Allah sedang memberikan keberkahan yang banyak untuk kita. Allahumma sholawat kalian salamipun Allah mugi tansah kaunjuaken dumateng panjenenganipun Nabiullah Muhammad ingkang kula jenengan sami nengga syafaatipun wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kula ngerasa bungah, ngerasa seneng banget. Angger muntilan nang peta kuwi kota, Pak. Sejatine kota nang mboten iki. Kota nggih. Dadi angger nang peta nyong men sekolah muntilan kuwi kota. Wong karena nyong juga duwe mbah, baik nyong asline anak kajoran. Kajoran ngerti nika ya? Jadi mbah nyong asline nganah. Ya yu ya. Cuman ramane nyong wong Banyumas, dadi urip nang kana. Iku ya, ramaku supir. Ning insyaallah ya supir sing sregep ibadah ya. Ini supir-supir tukang sorry ya. Iya. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah hal kalau sampai akan datang panjenengan nang peta tulisannya muntilan kota ning nyuwun sewu kayane muntilan nggih teng mriki khususe teng aparane ya Taman Agung nggih insyaallah beda karo kota-kotane nang Banyumas. Angger kota-kotane nang Banyumas Pak sepi rajaban bumududan ratawana pengajian. Tapi alhamdulillah aku malah kene wong kota ning pemikirannya jan aduh sekang kota-kota nang anak-anak nggih muga-muga Gusti Allah pikan ngamaringi berkah teng kula jenengan sedaya kathah Allahumma. Mula ngapunten Pak babagan perkara Isra Mi'raj sing jenengane jaman niku maju mriki maju bingungaken kok Pak. Bingungaken kepripun? Beberapa waktu yang lalu kula niku ketekan tamune matur teng kula kaya niki. Umi, aku kan diceluke siki Umi Pak, dian karena nyombonge lemu ayu sih Pak. Umi, kenapa kok Umi sering melakukan pengajian-pengajian yang asal usulnya tidak jelas? Akhirnya kan nyong takon. Loh pengajian sing asal usulnya tidak jelas sih pengajian apa Pak? Loh contoh Maulid Nabi Isra Mi'raj kue kan anu pengajian asal usulnya jelas. Allah ora tahu merintah nang Quran kon memperingati rajaban. Dening Umi Abibah nglakoni. Berarti kan Umi wis melu-melu pengajian sing asal usulnya ora genah. Padahal Gusti Allah ngendikan jelas, sapa wong sing nglakoni ibadah sing asal usule urung genah, disebut ngibadah sing nyebut awake dhewek menungsa, ki bakal duwe laknat sing gede banget. Nah, berarti Umi termasuk golongan wong sing duwe laknat. Aku ora semaur, Pak, aku mung dehem pirsa. Dehem lah, nggih, karo mrenges. Iku tok. Aku ya ora gotak niku takon. Kula nggih mboten takon mboten apa kuwi ijik-ijik Pak, ijik-ijik kuwi tiba-tiba. Beberapa hari kemudian dheweke mari nggonku maning ilang-iling napa? Ilang-iling gledegane kula wau nikah. Sing Avanza buluk, pajeke mati urung dicicil ya. Ngon burine tilonton tulisane NUD banget, nggih. Lah dheweke ilang-iling aku takut. Duh, kenging napa Pak jenengan ngilang-iling? Piyambaken jawab, "Seniki kula pun ngertos. Kenging napa kon jenengan cok melu pengajian sing asal usule ora genah? Ke mesti jalarane karena jenengan wong NU ya. NU kuwi kan pengikut tengklang iku Pak. Lho kuwi yang bededeg banget ya. Tengklang kuwi bahasa Banyumase gemblung, Pak. Yakin arep ana polisi tak pateni wong kuwi dinang kuwi. Lah,
Akhirnya nang kono langgo ngapa ngomong karo wong kaya kuwi kayong-kayong kok guang-guang tenaga. Nggih Bu nggih. Akhirnya nang kono nyomong semaur. Belum tahu dia. Siki nyong arep ngomong karo Rika. Kula badhe matur kalian jenengan. Kaya-kayane sepertinya kita sudah sering melihat, menemui, mendengar orang-orang macam itu. Isra Mi'raj bid'ah diperingati. Maulid Nabi ora kena. Kan niku nggih. Ngapurane coy. Rika arep golet, Rika kuwi jenengan nggih. Mbok ora mudeng ya. Rika arep golet kiai sing topa kaya ngapa. Mau cari ulama sehebat apapun. Kon goleti ayat perintah kon memperingati Rajaban ora gadang anak. Mau cari tekan modar sekalipun tidak ada perintahnya di Al-Qur'an. Ning ngapurane coy, Quran kuwi ana tafsirane. Gusti Allah tidak memerintahkan untuk memperingati, tapi Allah memerintahkan untuk apa? Untuk diperkenalkan kepada anak keturunan kita. Kowe ora kon memperingati Rajaban, ning kowe kon ngenal namaring anak turune. Nek nang Islam ana peristiwa Isra Mi'raj. Lah golek ngenalaken kepripun nek mboten diperingati? Contoh Pak, 20 Desember kuwi terkenal karo sing jenenge Hari Raya Natal. Alias badane wong Kristen. Bocah-bocah sekrumah kaya iki sing cilik-cilik cindungan kopyahan kuplukan. Apal nek 20 Desember kuwi badane wong Kristen. Kenapa muslim-muslim kecil-kecil tahu kalau 20 Desember badane wong Kristen? Karena di dunia diperkenalkan. Tanggalan setiap tanggal 20 Desember warnane abang. Gini apa betul? Kenal bocah-bocah. 17 Agustus terkenal Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Ulang tahunnya wong Indonesia. Ning kenang apa na wong Landa, wong Cina, wong Amerika. Wis tau wong Amerika Rika? Lah nyombe urung maning. Wong Arab, wong Palestina ngerti. Nek 17 Agustus Indonesia merdeka. Sebabnya napa? Dikenalkan oleh dunia. Kawite zamane Bapak Soekarno gudule siki kaki Jokowi pada diperkenalkan niku sing namine Hari Kemerdekaan. Setiap tanggal 17 Agustus ngendi-ngendi upacara. Gini mboten? Lah siki bayangaken ngapurane Kang. Anake dhewek apal Hari Raya Natal. Anake dhewek apal Hari Kemerdekaan. Anake dhewek apal karo Hari Sumpah Pemuda. Anake dhewek apal Hari Raya Nyepi. Tapi ora mudeng Isra Mi'raj siapa ya? Muludan si kapan ya? Siji Muharram sinang bulan ngendi ya? Kinten-kinten wagu mboten? Wagu pirsa nggih? Wagu mboten? Wagu lah. Lah kalau bukan kita yang memperkenalkan siapa lagi? Sedangkan maju mriki, maju kathah ulama-ulama sing pun tilan donya. Lah sing ditinggalaken ulama ning sing mau ngaku cangkeme ulama ning plampane sanes tiyang alim. Lu ngakune ulama udeng-udengan krukuban jubah. Wong wadon cindungan iso nyontong speaker pinter ceramah ning ora gelem diundang ngaji nek bayarane ora larang. Gini apa mboten? Lu sekarang banyak yang begitu. Keprok kayak darah dikeprok. Semakin banyak ulama ning sing ngalim, sing duwe ilmu, sing istiqomah sepertinya sudah jarang. Mula ngapurane Pak ana tembung iki kula tak muni jenengan nyimak ngon jawab selawat ya. Tulung denada kendange tetabu ya ndang. Rujak pete dunya rusak ning kono kene tiba wong tuwa utawa muda lan mudine khamar narkoba kaya-kaya dadi jambalane nyatane rangelingi Gusti Allah ageng siksane. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan ya Allah daimatan bidawami mulkil
tangkap maning ya. Ya karo ngundang-undang apa ya? Rujak cingur dunya kaya tansaya ngawur. Akeh pemuda wayahe ngaji ning malah mluyur. Kumpul kanca seneng crita sing nglantur-nglantur nyatane ra ngelingi larane siksane kubur. Irfa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan ya Allah daimatan bidawami mulkil. Apa maning ya? Rujak buah dunyane tansaya payah. Akeh manungsa senenge mung sing mewah-mewah. Ra ngelingi kaya kuwi ngurangi berkah nyatane. Gusti Allah boten seneng kalih sing serakah. Irfa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan ya Allah daimatan terakhir nggih rujak kupat dunya kaya wis arep kiamat ngakune Islam nanging ora pada gelem salat galtinane istiqomah lakoni maksiat nyatane ra ngelingi Gusti Allah paringi laknat sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adada ma fi ilmi lahi salatan ya Allah bidawami mulkilahi. Ala Nabi Muhammad. Lah wong dunyane wis kaya iku pada protes bae. Wong kaderang rajaban rika kowe mung ngandon jago ngaji bali uli manfaat. Senek nyari ka orang bayar. Demadangi rika ya orang bayar. Gina mboten? Sapa sing tuku senek rika mikir anak mbok? Lah kok protes wong apa? Sing penting manfaat orang rogene ora masalah. Lah padahal Gusti Allah pun ngendika kalimatipun aku tak maca rikan jawab Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ngendikane Gusti Allah teng Al-Qur'an dipun tafsiraken wonten tafsir Jalalain terus pundi? Aku dengan sengaja memperjalankan utusanku. Nek nang pesinaunan sastra bahasa Indonesia, nek ana kalimat sengaja kowe mesti ana sebabe. Wah, nggih mboten?
Orang mungkin disengaja nek mboten nonton sebabnya. Aku dengan sengaja memperjalankan utusanku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas sing melampahkan Kanjeng Nabi ning wonten sing nglampahaken sinten? Gusti Allah. Nang sawijining peristiwa sing jenenge Isra lan Mi'raj, sekang Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa, tak unggahna nang tingkatan paling dhuwur sing disebut Sidratul Muntaha. Kelawan liwatan kewan jenenge buruk. Buruk pirsa Pak? Dereng nggih. Nah nek kepengin cepet buru yang mati disetrika, ya. Buruk sing wektune mung sekedhep mata ki mung sekedhep kedepan ngertos nggih. Sekedhep mata teng mriki napa? Saya mawon nggih, mung sekedhepan tok ning hasile werna-werna, uli hasil sing pirang-pirang kathah sanget. Tujuane nggo ngapa? Tujuane ben kabeh hambaku lebare ngerti karo peristiwa Isra lan Mi'raj, nernambahi pemahaman nek ora ana sing luwih agung, ora ana sing luwih mulia, ora ana sing paling kuasa kejaba mung Gusti. Jadi intine nyong karo Rika memperingati Rajaban, siji ben anak putune nyong Rika pada kenal karo Isra Mi'raj, nomor loro ben kula kali jenengan nambahi kekuatan imane. Nyuwun sewu sangat nggih, Pak Lurah Rabu. Sing pundi Pak Lurah? Makanya ya, tuh ya. Rika Pak Kumis, asmane sinten? Pak Sidik Priyanto. Gagah ya. Pak Sidik Priyanto kula badhe tanglet nggih, yuswane panjenengan pinten? 51. Selama 51 tahun jenengan pun tumut Rajaban ping pinten? Boten saged ngetang sing umur 30 minimal wis ping 30. Sing umure 20 minimal wis ping 20. Sing umure 50 minimal wis ping 50. Karena apa? Sikir Rajaban kuwi tiap tahunnya orang mung sepisan bisa ping 5 barang. Gimana? Karena apa? Peringatan Isra Mi'raj ku ora mung kalangane perdesa tok, tapi yang kadang bergerumbul pirsa gerumbul. Gerumbul teng mriki napa? Ya gue lah ya. Orang mung pergerumbul, orang mung per masjid, tapi kadang-kadang setiap mushola kuwi ana peringatan Isra lan Mi'raj. Jadi sering banget tumut iku. Lah, sing dadi pertanyaan kayak gini. Kadang-kadang kekarepane Gusti Allah karo apa sing dihasilaken teng kula jenengan lebar Rajaban kuwi beda. Karepe Gusti Allah nek dhewek wis Rajaban, wis paham karo peristiwa Isra Mi'raj niku, ya cara kasarane wis ngaji niku nggih. Kula jenengan kan tambah kenceng imane. Ananging survei membuktikan ora tambah kenceng imane ming tambah kathah madharate. Sebab apa? Lebar ngaji ku sing demut-demut. Udu apa inti ngajine, tapi sapa sing ceramah. Gena mboten? Mau sing ngaji sapa ngajine apa? Lah ambu sapa mau pokoke lucu banget tak. Besok tetanggap maning ujur-ujur dangdut mok tetanggap. Kadang kan begitu nggih, sing dibahas sapa sing ceramah kumpulan. Ngono kowe wingi Rajaban sing ceramah sapa? Aku ngundang Ustadz Solmed. Ustadz Solmed. Lah ngono ngana apa cok kidul kowe ngundang sapa? Nyung Mamah Dedeh. Mamah Dedeh. Lah kowe ngundang sapa Ganu? Aku ngundang Ustadzah Mumpuni, juara 1 aksi Indosiar. Mantap. Lah muntilan kono gue ngon Taman Agung ngundang siapa? Apip lah, Apip siapa? Yang diceritakan siapa yang ceramah, bukan apa intinya ngaji. Gimana? Jadi kadang-kadang intinya ngaji dewek cok kelalen pirsa nggih? Kesupen lali yang cara kene ya. Nauzubillahi min. Mula nyuwun sewu Bapak Ibu, ketika intinya setelah Isra Mi'raj kita harus tambah kuat keimanannya. Pertanyaan saya, sudah berkali-kali kita ikut Isra Mi'rajan, melu Rajaban, imane tambah kenceng, nopo tesih ajek mawon, napa malah kondor? Ngono Rika mikir nyontak karo nyuncak aku wae sedela. Kira-kira imane tambah kenceng, napa tambah kondor? Dene buka. Tambah kenceng, napa tambah kondor, napa ajek mawon Bu? Ibu? Wis ora sida ora sida coy. Ajek napa kenceng, napa kondor Bu?
Wis karep Amerika ya. Sing mestine yang kaya-kayane ngrekon kenceng banget dereng saged. Nggih mboten? Mula wonten setunggal pesan saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten kitabipun Riyadhus Shalihin napa ngendikane Kanjeng Nabi, kula tak muni jenengan jawab sholawat mungkin sami ngamalaken diapalaken sareng-sareng. Nggih. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Kencenge iman mergo apa sebabe siji mergo wong kang sing temen mulyake Islam tiba dadi landasan agamane jo nganti lali apa malah nyepeleke jo nganti lali apa malah nyepeleke irfa ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi magani aswada ya jirotal alamin ya uhailal judi wal garami ya uhailal judi wal garami. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngendikane Gusti Allah disebut wong sing bakal kenceng imane ya kowe wong sing seneng memuliakan agamanya. Ibu, wong sing memuliakan agama niku sing pripun? Gusti Allah ngendika malih teng Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu shalihan inni bima ta'maluna alim wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا yash'urun. Istu malih wonten kitab tafsir Jalalain Gusti Allah ngendikaken perkawis ingkang dipun sebat wonten surat Al-Mu'minun. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampaikan kepada umat-umatmu kon diwe ngerti umatmu kabeh. Nek ora ana agama seliyane Islam sing disebut rahmatan lil alamin. Ora ana agama seliyane Islam sing tak ridhoi. Orang anak agama seliyane Islam sing disenengi tur nyenengaken mergane apa? Mergane mung Islam sing bener-bener tak akoni. Mula Muhammad sampaikan kepada umat-umatmu bakal tergolong dadi wong-wong sing iman, wong sing gelem berjuang untuk memperjuangkan agama Islam. Jadi wong sing berjuang go agama Islam ki wong sing disebut iman jare Gusti Allah. Lah sing berjuang kagem agama Islam sing dos pundi? Sing pertama
Ya kowe wong sing ora pernah meninggalkan kewajibane tur ora nyepelekna amalan sunai. Yang kedua, disebut memperjuangkan agama Islam yang bagaimana? Yaitu orang-orang sing ora gawe pecah belah agama Islam. Ibu, mudah-mudahan teng Muntilan Taman Agung niki mboten wonten nggih. Teng ngene kula niku sabuk rame-rame nih Pak. Jadi semenane bojoku lagi liwat, bojoku ke daru-aru nang wong iki, Mas, hati-hati loh jenggotnya nggak bisa dikepel nanti nggak dapet safangat. Aku karo mikir lagi ilmu gemblung sekang ngendi mani. Jare nek jenggote ora kena digegem ora uli safangat, Bos. Lah, nang kono aku yang menang bae lah ngapa daru-aru iki. Beberapa waktu kemudian, biasa Pak, sami mungkin kados teng mriki, teng masjid komplek ngene kula niku setiap malam Jumat ngawontenaken rutinan tahlil. Habis isya kan otomatis orang duduk semua di situ wong, rutinan. Ada salah satu orang sing langsung plencing kuwi gage lunga, cepet-cepet lunga. Ya kuwi wong sing ngaru-ari bojoku jare nek jenggote ora teng digegem ora bisa fangat takon. Pak dening jenengan langsung kondur Pak. Aduh saya nggak biasa melakukan amalan mubadir iki Pak. Jare tahlilan mubadir. Wis kendir wis aku menang bae. Selanjutnya biasa rutinitas Pak di sela-sela adzan dan iqomah kan puji-pujian maningan mayah maghrib. Ketika takmir niki pengurus masjid jawab puji-pujian, kabel contong nang kene parane ya. Ki apa jenenge Pak? Ah ya mik. Kabel mik niki contong niki tercopot teng tiang niku. Lah akhirnya kan takon. Lho Pak tenang tercopot Pak. Niki semaur, kamu ganggu saya sholat sunahnya jadi tidak khusyuk. Oh, ki wong gemblung mani. Dereng ganggu. Nek nang kamus bahasa mbuh Jawa, mbuh Indonesia. Sing jenengane wong ngucap ganggu berarti ora seneng. Contoh, jenengan mireng wonten mercon jeder. Jengkel. Ayo wene kok ngurip nang mercon teke nang endi? Karena apa? Kita enggak seneng sama mercon. Gini mboten? Jam 2 esuk, jam 3 esuk kerungane gendingan nang kene apa ya? Gamelan nika nggih. Gamelan ya. Kerungane gam kelenengan Pak, jenenge Pak. Wis karepe rika pokoke nyong lek gendingan ya. Oh yo wene ngene wong barang gawe gending ora mandek-mandek ora mikiran wong turu apa ya. Kenapa kita marah? Karena orang seneng karo gendingan. Tapi nek wong sing seneng semakin suwe gendingnya semakin angles turune. Gini apa mboten? Dasare orang senengnya begitu. Sama. Dia mengatakan aku terganggu kowe puji-pujian golek salat dadi ora khusyuk. Tandanya dia tidak suka dengan pujian kepada Allah. Padahal teng Al-Qur'an jelas dipun ngendikaken tafsiran surat An-Nur ayat 36 mboten klentu. Gusti Allah ngendika, nek sapa wonge sing ora seneng rikala krungu jenenge nyong disebut, jenenge Gusti Allah disebut, bakal tekwehi laknat sing ora mungkin mandeg. Na'udzubillahi min. Dadi anggere wong terganggu karo puji-pujian berarti ana wong kurang waras. Lah, mulai aku jadi pahami malih. Pancen Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ben mboten terpecah-pecah belah nggih agamane nggih. Karena zaman seniki pada dene Islam ning kaya duwe Tuhan dewek-dewek Pak niku sing kula gembletek nggih. Jadi Kanjeng Nabi niku nate ngendika terus mekaten. Wahai umatku, lakukanlah apa yang aku katakan. Lakukanlah apa yang aku perbuat dan lakukanlah apa yang menjadi sifatku. Nek urusan perkataan karo perbuatan, insya Allah kayak dewek wis orang go perbandingan, orang go pemikiran, orang gawe kisruh. Karena apa? Kita banyak kiai yang bisa mengarij, menakwil, gak ada sing kata sing apal bulughul maram, gimana? Jadi ini yang ngerti lah. Di hadis dhaif, di sing sahih, gimana? Di sing maudhu lah, nyuwun sing. Nek kalimat sing nomor 3 babagan sifat, iki sing kadang cok diperdebatkan. Karena sifat itu dibagi 2 Pak. Yang satu pribadinya, yang kedua akhlaknya. Pertanyaannya gue loh, sebagai manusia wong Islam sing normal Bu, kita cinta kepada Kanjeng Nabi, kita idola kali Kanjeng Nabi, yang kita contoh pribadinya dulu atau akhlaknya dulu? Wih, bener-bener tongah-tongah. Mikir napa ngantuk? Oh mikir ya pinter ya, mikir nggih. Kinten-kinten sing contoh pribadi nirin apa akhlak rin.
Wis Arya si bingung maning contoh dewek ngefans karo Iwan Fals. Dang kendang. Ya namanya sinten Mas? Agung. Mas Agung ngefans banget karo Iwan Fals, seneng banget karo Iwan Fals. Nggih. Iwan Fals kuwi lagune apik, rambutnya Iwan Fals kuwi diputih-putih kabeh. Pertanyaanku, jenengan seneng karo Iwan Fals, sing contoh pertama kali lagune disit apa rambutnya diputih-putih disit? Lagune disit berarti ki bocah waras. Tepuk tangan anak-anak. Lah wong tua kok tepuk tangan yo ngomong anak-anak kok. Dheweke bener sing tak tiru lagune disit ora mungkin rambutnya putih disit. Sama. Kita contoh akhlak Kanjeng Nabi baru kita contoh kepribadiannya. Siki disebut wong kentir, Pak. Jare seneng Iwan Fals lagune ora apal. Rambutnya wis putih-putih, tapi nek wong waras rambutnya ora putih, ning karo lagune Iwan Fals apal terus seneng. Terus sambil bawon pirsa nggih? Bawon apa nangane ya? Daud apa ya? Bawon apa ya? Derep sapa panen kae, Pak? Ya, karo derep kuwi kula nyanyi ya namaku bento iku. Wong seneng karo Iwan Fals, nggih mboten? Lah siki ngapurane, kita cinta kepada Kanjeng Nabi. Kalau kita mau mencontoh pribadinya mboten saged, Pak. Ceritane Kanjeng Nabi niku pribadine gede, dhuwur, ganteng, gagah, jenggote karismatik. Lah nek sing uli safangat kok mung wong-wong sing jenggotane dawa, kepriwe kabare Agung coy, sing ora jenggoten. Gina mboten? Lah wong dasare wong butak kon jenggoten ya ngil ya. Udah karo tiru Kanjeng Nabi gede, dhuwur, gagah, ganteng, wong dasar kuntet, ireng, cilik, plekinting, urip lah. Tiru ya ora bisa. Yang kita contoh akhlaknya dulu. Gue ngapa jenggot ngasih kelang serah kudu lemah karo duha ora doyan gue ngapa? Jenggot ngasih teng tak kucir tahajudan ngerti utang tok alah. Jenggote teng kesampiraken maca tawasul ora jegos gue ngapa? Ora jegos pirsa nggih? Ora bisa lah. Apa sing arep dibangkak-bangkakaken ngaten nggih? Nyuwun sewu Bapak Ibu, siki wis kudu zamane wadan-wadanan. Kono arep ora selawatan ora masalah. Kono arep ora melu puji-pujian ora masalah. Kono arep ora melu tahlilan ora masalah. Sing masalah nek kono ngomong jere tahlilan dosa, jere puji-pujian dosa, jere kunut dosa. Gare ngomong baik ora teng tahlilan titik. Aja ngaru-aruhi wong sing seneng tahlil. Ngaten nggih? Karena madhabku ora bisa dipaksa, tur madhabku ora bisa dicampur-campur. Gina mboten? Nek ora percaya ngana takon karo kiai ini Rika nyong sing mung bocah apa nyong tiru-tiru tok. Nek madhab ke jare kiai ku ora bisa dicampur-campur. Mula kudu hati-hati. Apa maning ki nyuwun sewu? Winginane ana ibu-ibu muslimat ning ngene kula. Bafit kemarin saya ke rumahin jenengan pulangnya kan kesorean, saya asarnya jadi mepet maghrib. Loh kenapa sih? Lah saya nyari masjid NU enggak nemu-nemu. Nggih salah maning nggih. Lah saya ketemunya di situ masjid LDII. Saya takut kalau habis sholat nanti tempat sholat yang saya tadi buat sholat bekasnya nanti depel. Jadi saya males lah, mending saya cari masjid NU saja. Ngapurane coy. Nek kana gelem ngepel ya men kok ngapa sih? Kaya sing kon ngepel Rika lho. Malah menurutku iki tulung banser ngesuk pada sholat jamaah nang masjid LDI. Dadi golek ngepel ora kadung wong semono tok. Ngaten nggih. Mudeng kalimat gula. Urusan iki masa gara-gara organisasi kita dadine ninggalaken perkara wajib ya dosa gede. Kiai Hasyim Asy'ari kalau Kiai Madalan orang ngaturi kaya kuwi ora. Guru-guru organisasi lah anu Muhammadiyah nyuga salat nang kana iki wong gemblung. Ngerti Rika wong gemblung ya. Stres kentir kurang waras ya. Dadi nyuwun sewu sing ora waras men sing nang kana. Dewek sebagai golongan Islam ala ahlus sunnah wal jamaah sing melu Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja ngasih tiru-tiru sing kaya niku nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi Islam itu bukan multi level marketing, itu harus diimut-imut. Dimut-imut apa ya? Deling-eling. Nggih. Organisasi Islam bukan multi level marketing. Contoh kayak CNI, jenengan pirsa CNI. Ya, orang kalau ikut CNI nek ora uli wong ora digaji. Organisasi Islam tidak begitu. Jadi dewek dadi banser, ora terus ngulat-ngulat wong kun lebu NU kowe ora. Dewek melu nang MBC, ora terus kok ngulati wong kun lebu NU kowe ora. Tapi dewek berjuang ala ahlus sunnah wal jamaah
mengedepankan amalan kewajiban, tidak menyelesaikan amalan sunnah, kuwi sing paling utama. Ora terus gawani wong kon mlebu NU dudu kaya kowe. Dewek gawani wong ya ora digaji, ora gawani ya terus ora kelong duwite. Gini mboten? Lah maka kalau lihat ada organisasi yang mengatasnamakan agama Islam, tapi ana nemu goleti wong tokon pada mlebu, aja gelem mlebu rika. Kudu gawa mlayu nang Gavatar malah bingung mereka. Ngaten nggih? Mereka siki wis komplit-komplit banget ke organisasi ini nggih. Ampun ngasih kepelu-pelu. Ya sing nini-nini ayo daripada nang omah orang ngapa-ngapa ya melu muslimatan. Ibu-ibu muda daripada nang omah nang ngrumpi tok ora tanggane ya melu fatanya. Nggih. Pelajar-pelajar daripada nang omah nang ngluyur tok ya melu kaya nyong pelajar putri Nahdlatul Ulama IPPNU. Insyaallah dunia akhirat paringi tambah kemuliaanane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jambira ya. Ngomong takon tok na saya semua emosian ya. Sing nomor 9 niku disebut wong iman ya gue wong sing pada gelem memperjuangkan agama Islam. Langsung mawon nggih ben waktune ora kesuwen rika ulih yakeh nggih. Katerang awit mau wis selawatan iki nggih. Sing nomor kali disebut dadi wong iman gue sing kaya ngapa? Wong sing gatekaken niku pirsa mboten? Gateke. Ya gue lah ya. Wong sing gatekaken perintah Gusti Allah teng surat Al-Mukminun ayat 1 kudu 11. Kula tak muni rika nirokaken. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nirokaken kuwi nirokena. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum lifurujihim hafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara'a dzalika faulaika humul adun walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladzina hum ala salatihim yuhafidun ulaika humul warithun alladzina yarithunal firdaus hum fiha khalidun. Shadaqallahul azim. Allah menyampaikan wonten Al-Qur'an malih wonten tafsir Jalalain dipun sampaikan disebut dadi wong sing bati bersama untung laba
yaitu orang-orang yang digolongkan menjadi orang mukmin. Orang mukmin, orang iman itu yang seperti apa? Yang pertama, yaitu orang-orang yang khusyuk di dalam sholatnya. Ibu, Bu, jenengan lek sholat sampun khusyuk napa dereng? Nek wong wadon kaya ki denteni randane ya, Pak. Karena ngulit wong wadon sing jujur zaman siki kuwi angel. Dan nggih, ternyata kaya-kayane pertanyaan iki mengrika karo Rika takon mengaku semaure pada kaya-kayane dereng. Karena sholat khusyuk ke sholat sing paling angel delakoni nggih Pak nggih. Semonten uga tiyang kakung. Mulariin Bu, pertama kali kula ngambah teng pondok pesantren Al Syariah Tahsus Al-Qur'an kali beber Wonosobo. Bocah mlebu pondok kuwi sing dententeni baline. Gina mboten? Sedangkan nang pondokan baline setahun sepisan Kang. Maning Wonosobo Banyumas kan tebi Pak. Lah semenane arep puasa tesi teng sadran teng Saban. Kula pamit kali kiai kula. Abah kula badhe pamit nyuwun wangsul nginjing nggih. Pendongane muga-muga kula diparingi waras slamet. Ya tak dongakna muga-muga waras slamet tekan ngomah ngene aku tegawakna geduk goreng Sukaraja ya. Nggih, Bah. Lah wong kiai nyong manut bae mboten utang-utang nang endi tak golet-golet nangane kuwi. Ananging sederenge kula wangsul kula cerita iki. Bah, kula lagi gadai kepenginan kok, Bah. Kepengin apa sih? Kula kepengin ngertos carane ben cepet sugih sih kepripun. Jadi aku takon karo kiai ku iki, Pak, kepriwe sih carane ben cepet sugih? Kiai niku kula ngendika, nek kowe kepengin cepet sugih carane gampang. Kowe kudu ngelatih dhisit awake kowe salat sing khusyuk. Karena salat sing khusyuk niku saged nyugihaken. Jadi mau nek kepengin sugih, dagangane cepet laris, ora susah mlayu-mlayu maring serandil, Pak. Aduh temen, gimana? Gampang, langsung jenengan sinau salat khusyuk. Akhirnya kan kula nempuhaken. Lah carane ben saged salat khusyuk kepripun, Bah? Kula tanglet kali kiai kula. Kiai kula ngendika, nek kowe kepengin lampu sangkit apa ya? Mendoane dia urung angkat tapi. Nek kowe kok kepengin teyeng salat sing khusyuk, kowe aja bali dhisit. Dadi kula niku dereng angsal wangsul riyin. Lah sing tak arep-arep gena bali ora uli bali kan kula bingung nggih. Akhire teng mriku kula matur, nggih pun Pak, kula mboten wangsul tapi seminggu mawon nggih. Ya wis ora apa-apa, sing penting kowe teyeng salat khusyuk kowe wis uli bali. Nggih, Pak. Akhire aku reside bali. Semenane ki wengi pertama kula melu salat tarawih. Wong nek arep salat tarawih kuwi sing ditiliki dhisit jadwal pengimaman. Gini mboten? Tak tiliki jadwal pengimaman ternyata Pak sing ngimami salat tarawih niku ustad sing taksir teng kula. Inyong ceritane bojoku ora melu iki dadi aman ya. Asmane Ustad Nur Hasbi As-Sidqi. Piyambake niki apal Quran, dheweke ya guru tajwid, maca Quran ya sip, daleme Sidarja Cilacap. Nah, akhirnya karena sing arep ngimami Ustaz sing taksir yo oleh mangkat gitir ya. Aku golek panggon nang ngarep dhewek. Biasa, ngarep perak karo sing ngimami atene kan gembrojas ya. Wis tau nombok rika ya. Akhirnya nang kono aku sembahyang. Lah, lebar salat tarawih aku ngerasa kecewa. Kenapa? Dengkule nyong lemes, Pak. Ustaz sing taksir nang nyong boleh ngimami bantere ora etung. Aku lapor ya karo kiaiku ya. Pak, kula terusaken tumus tarawih teng mriki kula tarawih gitir banget dengkule lemes bathuke mencenut iki kok. Ari ireng sih lumayan ya keton kaya kiai ya. Malah mencenut bathuke malah kula bingung bala kepripun bala. Oh, aja salah. Kenapa kok ustad nang kene goleng ngimami banter? Merga ustad nang kene takwi beban. Seustad kudu khatam goleng ngimami sebulan. Sedangkan teng pondokan ustadnya mboten setunggal tok, Mak. Sedoyo digilir, otomatis nek golek maca ora akeh, ora kedawan. Ya ora rampung-rampung, ora khatam-khatam. Mula kenapa? Niki ustad kula le maca banter ben ulih akeh. Dan insya Allah mboten salah Pak, karena beliau hafal Quran tur guru tajwid. Nah kula tanglet, apa hubungannya kali salat khusyuk Pak Yai? Sapa wong sing kepengin tayang salat khusyuk sing pertama, dheweke kudu nglatih tayang maca Quran sing banter tapi bener. Karena sapa wong sing bisa salat banter wacanane bener, ki setan mlebune angel.
Setan kuwi mlebu nang awake menungsa goda dalam keadaan meneng. Dadi mulane nek teng Banyumas teng mriki duka. Nek teng Banyumas niku wong tuane matur niki. Aja cok ngelamun sendekala mbok kelebon belis teng mriki napa? Nek nang kene kepriwe? Oh, aja ngelamun ndak kelebon demit. Nek sendekala nang kene apa? Wo beda netok ya. Aja cok ngelamun sendekala mbok kelebon demit belis kenang apa? Setan itu masuk menggoda manusia ketika manusia sabek ngowok dowok domblong meneng gitu loh. Maka kalau baca Al-Quran le ambekan aja kesuwen. Titeni Bu, nek dewek boleh maca Quran kok ambek-ambekan bersama kan? Kita ambekan mengambil nafasnya kok kelamaan, mesti mikirnya jadi warna-warna. Gimana Den? Karena setan masuknya cepet. Contoh niki setan nggih. Niki kula salat maca Qur'ane banter. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Setan niki mental. Tapi anggar macane ambekane kesuwen. Bismillahirrahmanirrahim. Cicilan motor dino iki. Qul huwallahu ahad. Utang sapa neh ya. Kan gitu nggih Pak nggih. Terlalu lama juga ambekane, terlalu cepet niki setan mlebet teng awake dhewe. Jadi belajar baca Quran yang cepet tapi harus bener. Ada orang yang bilang, "Lho kula le maca Quran mawon tesih belajaran, Mbah Habibah." Jur kepripun? Lakukan syarat yang kedua. Biasakan salate berjamaah. Ibu, kata sawu ngendikane Pak Yai nggih. Dibiasaaken sholat berjamaah. Dalam sebuah riwayat disampaikan mugi-mugi cerita niki dados hikmah. Ada seorang laki-laki sebut mawon Fulan. Fulan niki nggadahi penyakit kulit sing menjijikan. Hampir seluruh warga teng mriku mboten seneng kalih Fulan. Bahkan ketika masuk ke sholat fardu berjamaah di masjid, nek werunang masjid ana Fulan, ki wong sing nang jero bali maning, sing nang jaba arep mlebu ra sida karena wedi mbok ketularan. Ketularan pirsa nggih? Wedi mbok nular. Nah, ngantekan kuwi sampai-sampai anak dan istrinya meninggalkan Fulan. Karena wis emoh ngurmati wis jelei penyakit kulit niku. Sampai seluruh warga nyambat ngaten. Cara wong kene ya tak latihan dadi wong kene ya. Pokoknya nek kae modiar aku gak ngedusi mayite. Nah, carane wong kene iku ya, pokoknya arep wong mati nang bebah ngedusi mayite. Niki ngendikane sederek-sederek teng mriku. Tiba cembulak ketemplik, Pak. Ketemplik kuwi carane apa ya? Cembulak ketemplik. Sekarang bari kang udah dipikir dewek lah ya. Tiba-tiba iki lagi niki si Fulan seda meninggal dunia. Temenan. Mboten nonton tiang sing mriku. Sahabat semua bingung karena ada satu hal yang membuat mereka takut, bingung dan kaget. Kanjeng Nabi tindak teng daleme Fulan memandikan jenazah Fulan. Kan sahabat bertanya, "Ya Rasul, yang lain apalagi memandikan jenazahnya ya Rasul? Mendekati rumahnya saja tidak ada yang mau. Kenapa engkau mau sudi memandikan jenazah Fulan yang badannya seluruh tubuh banyak wis wonten uget-ugete wonten nanais mboten karu-karuan. Kenapa engkau mau ya Rasul?" Kanjeng Nabi ngendikan, "Aku lebih terhormat memandikan jenazah Fulan yang bagi kalian sangat kalian tidak sukai dibanding aku harus duduk bersama kalian." Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Jare aku luwih terhormat ngedusi mayite Fulan dibanding aku duduk bersama kalian. Loh kenapa ya Rasul? Hanya gara-gara Fulan memiliki penyakit kulit. Bertahun-tahun kalian tidak pernah sholat berjamaah denganku karena kalian takut ditulari penyakit Fulan. Jika memang penyakit Fulan ini menular, penyakit Fulan bukanlah hadiah untuk mencoba keimanan kalian, pasti aku sudah terlebih dulu tertular penyakitnya. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Anggar pancen penyakit kae nular, ki aku disit sing ketularan. Wong aku nggaldine jamaah sholat karo kae. Kok kowe pada wedi ketularan? Lagi kan berarti penyakit Fulan bukan semata-mata adalah musibah bagi si Fulan,
Tapi justru ini cobaan untuk kalian. Apakah dengan penyakit fulan kalian tetap taat beribadah atau justru malah meninggalkannya? Jadi nyuwun sewu Bu, pangkat nopo mawon mboten saged nandingi derajate wong sing ahli salat berjamaah. Karena Kanjeng Nabi ngendika, jika kalian tahu seberapa banyak pahalanya orang salat berjamaah, di lampu ngesot mawon dilampahi. Karena apa? Pahala orang salat fardu berjamaah sekali itu banyaknya seisi langit, seisi bumi. Berarti gede napa mboten? Nggih mbayangaken sepinten mawon uteke saged menceng, Pak. Saking ambane, saking katahe ganjarane. Nggih napa mboten? Maka nyuwun sewu, mulai besok salat berjamaahnya ditambahi nggih Pak Bu nggih. Masjide teng mriki pundi masjide? Mushola wonten? Pundi-pundi? Oh mriki caket. Oh nggih, mau dong subuhan mushola mriki wonten tiyang 100. 50 tonton subuhane. Enten sing turu napa sing jamaah niki. Ngapunten nggih Bu nggih, kalau yang kemarin jamaahnya baru 50 mulai ngenjing dimbui dados 100. Sing wingi mung selangkung ngenjing dimbui dados 50 nggih, karena salat berjamaah itu bisa memuliakan derajat kita dunia sampai akhirat. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing nomor 3. Nek kowe kepengin salat khusyuk, kowe kudu mbiasakaken lebar wudu langsung salat, Ibu. Kebiasaane wong jaman seniki niku nek lebar wudu ngendende salate. Napa malih seniki lagi mangsane si boy. Wis Adriana metu ya mencenger bae iki. Wis ora kemutan magrib ora ya. Lah nyuwun sewu, mulai besok jangan habis wudu langsung salat karena setan itu menggoda manusia di jarak wudu dan niat. Kalau terlalu panjang jaraknya, terlalu sering setan masuk ke diri kita. Loh kok sakit ngaten Mbak Afif sakit? Kadang-kadang kan kita rumahnya jauh di sana, masjidnya di sana. Ke masjid harus jalan kaki. Otomatis di jalan kita bakal nemu warna-warna. Gimana? Kadang-kadang nonton sing nemu kire, nonton sing nemu macan, nonton sing nemu boyo, kan nonton. Lah nek sing ditemuaken mung kewan, lah sing ditemuaken anake ustate kayak boncengan karo lanangan apa mboten batin jenengan. Kayak ustate kepikirane nang ndi wayah maghrib kok anake boncengan karo lanangan duwonge. Ya Allah amit-amit jabang bayi jutiru ya Allah. Muga-muga anakku ra melu kaya ngono keke wis dikapakke wae wong wedok ngono ki. Kan begitu nggih. Sampai ke masjid kita mesti bakal batin. Otomatis ya akhirnya salatnya dadi ora khusyuk. Allahu Akbar. Muga-muga anakku ra kaya anake ustaz ya. Kan gitu nggih Bu nggih. Gimana mboten? Lah kalau posisi saya sholat di rumah, habis wudhu ada orang dodok-dodok, siapa yang harus saya dulukan? Sholat dulu atau buka pintu dulu? Nek saran kula sholat mawon riyin. Wedine sing dodok-dodok tukang tagih. Mungkin jenengan mumet malih sholate. Nggih Bu nggih. Jadi jaraknya jangan terlalu lama wudhu kali sholat. Yang keempat, kalau kamu ingin khusyuk dalam sholatnya, dibiasakan sebelum baca niat, kamu membaca trikul. Trikul niku napa? 3 surat penangkal setan. Al-Ikhlas, Al-Falaq, kalih An-Nas. Lah nek ora mandi mawon, lakukan yang kelima. Jangan kau lupakan sebelum membaca niat, kau baca ta'awud dan minimal istighfar 3 kali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Astaghfirullahaladzim. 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 Minimal hawa setan teng awake kula jenengan medal sing badhe mlebet kecak. Napa niki ceritane? Kenapaan jenenge? Kecegat pirsa mboten? Nggih, kecegat mboten saged lebet. Allahumma. Sing nomor lorone disebut wong iman nang surat Al-Mukminun niku sinten? Wong sing seneng ngomong nek perlu mawon. Ibu, jenengan klebet tiyang sing seneng ngomong nek perlu napa mboten perlu mawon jenengan seneng ngomong. Nek perlu mawon nggih. Ampun cok ngomong nek mboten perlu. Mergo Kanjeng Nabi ngendika, sapa wong sing seneng ngomong angger ora perlu bakal kenang 4 penyakit sing mateni ati. Sing pertama, penyakit suudzon. Sing kedua, penyakit fitnah. Sing ketiga, penyakit ngapusi. Sing keempat, penyakit sombong. Ibu nggih,
Dados mulai ngenjing kula njen ampun cok matur sing boten perlu. Merga Gusti Allah ngendikaken, apa yang kau sampaikan bila itu baik maka akan kembali baik untuk diri kalian. Bila yang kalian bicarakan buruk maka akan kembali buruk pada diri kalian. Jenengan percaya apa mboten? Kudu percaya. Riyin kula nate dipun kabaraken jere menikah setelah hamil, jadi hamil di luar nikah, Pak. Karena memang jarak kalau akad kalih resepsi niku tebih. Kalau akad bulan Oktober, kalau resepsi bulan Februari. Jadi banyak tersebar berita jere kula hamil di luar nikah. Kula nggih mendel mawon. Berita itu cepat tersebar mesti wonten provokator. Kula nggih mboten golek-golek provokator sinten, tapi beberapa bulan yang lalu saya dengar kabar orang sing provokatori jerene kula hamil di luar nikah, anaknya kelas 2 SMP nembe kewenangan padahal wis meteng 5 bulan. Berarti Gusti Allah ngapusi mboten? Allah niku mboten nate ngapusi. Mulane nek jenengan percaya, jenengan dipun mirengaken Gusti Allah ngendika teng Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillahi kitaban muajjalan. Wa may yurid thawabad dunya nu'tihi minha. Wa may yurid thawabal akhirati nu'tihi minha. Wa sanajzi syakirin. Napa sing Gusti Allah ngendikaken, bila apa yang kalian sangkakan itu baik maka akan aku berikan kebaikan, kebahagiaan atas apa yang kalian ucapkan. Tapi bila yang kalian ucapkan, kalian sangkakan adalah keburukan, kesengsaraan, maka yang akan aku berikan adalah keburukan dan kesengsaraan. Kenapa? Karena Allah niku miturut prasangkane hambane. Nggih Bu nggih, dhewe prasangkane apik ya diwehi apik, prasangkane Allah ya diwehi Allah. Mula wonten pengemut-emut. Sing ati-ati kelawan waspada menawa sira do ngobrol karo kanca. Tak marai teng tereng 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 iku ya ngrasani tangga gojalane liya kadang raru mongso mergo pancen wis kulino asyik omong-omong karong rasani wong nganti rasadar amale banjur kecolong. Ayo mumpung durung telat, enggal-enggal padha taubat, tinimbang ana akhirat sira besok nampa azab. Mung merga dosa sepele kang ora dirasakake, nanging gedhe akibate marang awake dhewe. Shallu ala Nabi Muhammad. Mula hal kula sampaiaken dhateng panjenengan sami sing nomor 3 disebut dadi golongan wong sing iman ke wong sing kaya ngapa? Wong sing ora ninggalna kewajibane bayar zakat. Ibu, zakat kue hukume wajib ning anak dalam kurung bagi yang mampu. Nah, kalimat bagi yang mampu niki cok disalah artikaken Pak. Padahal wonten kitab Safinatun Najah dipun sampaiaken ana telung dalil sing mudhun karena telung sebab. Mudhun itu turun, nggih. Yang pertama, dalile sapa wong sing sregep salat mampu ning kok ora bayar zakat, salate ora ditampa. Sing nomor 2, sapa wonge lanang
sing sregep ngibadah ning durhaka karo wong tuane ngibadahe ora ditampa. Sing nomor 3, sapa wonge wadon sing sregep ngibadah ning karo sing lanang durhaka ngibadahe ora ditampa, jembreng kupinge sing ngambek. Karena teng mriki babagan zakat ya sing tak ceritani zakat mawon nggih. Urusan durhaka gampang riri kang ngundang nyong maning. Ya. Jere kalimate sapa wong sing sregep salat mampu ning kok ora bayar zakat, salate ora ditampa. Aduh duh. Padahal kan Mbak Afifah, kula niku wis biasa nampi jatah zakat fitrah saking masjid. Nek tiang nampa jatah, berarti kan tiang boten mampu. Lah nek kula mboten zakat kan mboten masalah, wong kula mboten mampu kok. Dibagi jatah zakat. Nuwun sewu. Mampu miturute menungso kuwi beda mampu miturute Gusti Allah. Mampu orane menungso dukur saka harta bondo. Ning Gusti Allah ngendika disebut wong mampu, disebut wong sugih sapa wong sing iso madang dina siki tur duwe agan nggo madang sesuk isuk. Ibu, lah nek sing disebut mampu niku tiang sing saged mam dinten iki tur gadai agan pirsa. Persediaan untuk makan besok niki disebut mampu sugih. Berarti kula jenengan sugih mampu mboten? Mampu mboten? Lah nek mboten zakat kinten-kinten dosa mboten? Dosa. Datang mriki sek mangsan panen mboten? Oh nggih sami pengin kula ngaten nggih. Nyuwun sewu Pak, jenengan nek apa mau bawon jenengan apa nggih? Derep iki ya. Jenengan nek bawon nek derep sedasa kandine angsal pinten? Kandi kuwi bagor apa ya jenenge ya? Ah ya bagor ya Pak. Ya. Sedasa bagor angsal pinten? 8. Hitungannya teng mriki napa sih? Oh kilon. Sedasa kilo asal pinten jenengan? 1 kilo. Berarti yang harus 10 kilo li 1 kilo, 20 kilo 2 kilo, 30 kilo. Biasanya sedinten asal pinten kilo? Sedinten 50 kilo. Boten ditarget. Boten, biasanya sebulan dapat berapa, Bu? Sebulan yang sekintal nen ya. Oh, dapat sehari buat makan sehari ngaten nggih. Berarti mulai ngenjing ngenyang kali sing gadah sawah nggih. Matur mawon niki digengken Mbah Habib nek mboten kamplengi mawon nggih. Ngenyang Pak, kula nyuwun jatah sesiwur mboten segelas mawon niki. Per kilone kula mbok nyuwun segelas Pak, nggih napa nggih agan nggih persediaan bayar zakat. Jadi nanti yang segelas ini buat bayar zakat. Enten nggih. Mungkin matur mawon kali Pak Lurah kenyanjangi sing gede sawah nggih. Enten nggih. Karena apa biasanya kalau orang nggak disediakan dari sekarang, alasannya tetap boten mampu sih Pak. Gimana? Jadi harus disediakan. Mau kita bisa cari persediaan untuk utang kelambi bodoh kok. Mosok nggak bisa cari persediaan untuk bayar zakat. Enten nggih Bu nggih. Wong kelambi bodoh mawon ditangutangke kok simbah-simbah mawon ngider tuku kelambi kok nang pasar kok. Mosok perkara zakat mboten dipun utamakaken. Ngeten nggih Bu nggih. Mugi-mugi tiyang mriki sedaya pikantuk keistiqomahan ingkang langkung ageng. Allahumma. Sing nomor terakhir disebut wong iman kuwi wong sing kaya apa? Ya kuwi wong sing padha njaga kehormatane dalam kurung wong wadon. Seorang gadis yang bisa menjaga keperawanannya, seorang istri yang bisa menjaga kehormatannya ketika suaminya sedang tiada, jembreng maning kupinge sing ambak Bu. Wanita yang bisa menjaga kehormatannya disebut wanita yang beriman, dan imannya seorang wanita iso nggo kedok tular kanggo anak lan bojone. Alhamdulillah. Katen nggih Bu nggih. Jadi mulai besok kita jaga kehormatan kita ketika suami sedang tidak ada. Begitu juga anak perempuan kita gadis-gadis. Kalau ngaji diajak pengajian. Kenapa? Daripada ngluyur gak karu-karuan. Mergo zamane zaman wis mboten mesti. Gini mboten. Nyuwun sewu Pak, perkara kehormatan niku kudu dijaga banget iki gadis dari keperawanannya. Kalau kehormatan istri ketika suaminya tidak ada, mungkin ya sing nyeleweng ki ana ning ora akeh. Ngaten nggih Bu nggih. Ya ning ora paten akeh kan ngaten. Kaya-kayane ora mangkat ngaji wonge. Ngaten nggih.
Nah sekarang yang kita bahas urusan gadis dari keperawanannya saja. Karena apa? Karena babagan iki sing banget napa nggih? Sedang ngetren sekali diperbincangkan. Jadi bocah nom zaman siki nek ora zina ki ora gaul. Nggih napa mboten? Lah kan ngaten nggih, nek ora zina ki ora gaul, pacaran kok ora mek-mekan ki ora gaul kan gitu. Sedangkan perawan sekarang dengan perawane jenengan niku benten, Bu. Nek perawane ibu-ibu niki riyen dijiwit mawon niku wadul kalih bapake. Nggih mboten? Pak, aku dijiwit nang Salim ki, Pak. Nggih mboten? Kita ngomong sama bapak kita kalau dijiwit. Ning nek perawan zaman siki boro-boro kok mung dijiwit, Pak, dibrakot mawon mboten mungkin waleh kok. Nggih napa mboten? Nah ini harus waspada. Kalau kita punya motor lecet, saged dikompon meleng-malih. Tapi kalau kehormatan moral rusak, niki sing adol gres mboten wonten, Bu. Nah, sedangkan zaman sekarang, orang tua mau nengeri anak kita masih segel atau tidak kan susah. Ini orang susah ditengeri, rasa dirogoi, Pak. Yang penting kita sedia payung sebelum hujan. Mereka zaman siki bocah luwih pinter dibanding wong tua, pinter le ngapusi, pinter le ngadali, pinter le ya ngono kuwi lah. Ngaten Ibu Pak nggih, muga-muga lebar niki kula jenengan gadahi lare estri sing kalebet mar'atus sholihah. Amin Allahumma. Mula sing nomor 3 disebut wong sing kenceng imane niki sing terakhir nggih. Kula gadah lare bayi sakno nggih. Sing terakhir disebut wong sing kenceng imane wong sing padha duweni anak manut. Manut pirsa nggih? Anak sing mboten manut, nek mboten manut teng mriki bahasane namine napa? Bajuk. Bajuk teng mriki napa? Dugal. Bocah manut karo bocah dugal. Nek dhewek duwe anak sing dugal, kuwi marekaken imane dadi kondor, Bu. Badhe ngaku monggo mboten terserah. Kalau orang tua punya anak nakal kan, ya Allah, kula kirang-kirange napa ngibadah pun kula lampahi, ngoten nggih. Donga kula mboten kurang-kurang. Ning kok anake kula niki ndunggal mboten rampung-rampung, ya Allah. Jane jenengan niku karepe kalih tiyang sing dos pundi? Kula nggal dina ngibadah kok kados mboten wonten regane, ya Allah, ya Allah. Kaya-kaya jenengan niku kok kirang kekuasaane bolakaken anak kula ben dados laris sing sholih. Jadi kita kurang beriman kepada Allah. Nganggep nek Gusti Allah niku mboten saged napa-napa. Nggih mboten? Karena anak kita jadi anak yang dugal, anak yang tidak tahu tata krama, anak yang enggak tahu sopan santun. Mula nyuwun sewu, kita harus punya anak yang manut, yang taat beribadah. Pertanyaannya, bagaimana caranya agar kita punya anak yang manut, yang sholih, yang sholihah, yang ahli ibadah? Kanjeng Nabi ngendika, syarat yang pertama harus kalian lakukan adalah diperhatikan. Beberapa waktu yang lalu pas kula tesih teng griya sakit, Bu, kula diparingi koran teng bojo kula, teng isi korane wonten kabar mekaten. 2 berita yang kedua-duanya membuat saya sakit hati. Berita yang pertama, ada seorang anak perempuan kelas 6 SD. Dia ditinggal ibunya ke luar negeri kerja karena ibunya itu janda. Nang Hongkong ceritane. Dia hidup sama mbah putrinya saja, yang notabene mbah putrinya niki sampun pikun. Tiang nek sampun pikun kan diajak ngendika mawon mboten mudeng, kira mboten. Lah akhirnya pada suatu saat niki lare niku sumeng, Pak. Sumeng niku masuk angin. Mumet, "Mbah, aku mumet banget, Mbah, awake pada lara. Aku muta-muta nang sekolahan, aku awake panas, batu pilek ora mari-mari, Mbah. Maring puskesmas yu." Mbah eleng jawab ya mung, "Iya." Mengko wedok mengenapa ora mudeng. Terus anake wadul mekaten, "Mbah ya tetep ngaten mawon." "Iya, ngesuk." Ngaten tok. Nah, saking bengkeresane, bengkeresen iki napa nggih? Cengkel mangkele. Akhire dheweke wis balak mutung. "Mbah, wis lah ora semering puskesmas lah kesuwen. Aku diwehi duit banyane tak ngene bidane sing perak. Masa ora bidane tili diobat." Akhirnya dheweke teng mriku bidanan. Barang pun dugi bidanan, Bapak Ibu, teng bidane diparingi obat kalih diparingi surat. "Nduk, engko nek wis godul ngomah kowe surate dhewaken maring mbae ya. Engko mbae kon maring ngene." "Nggih, Bu." Dheweke bali maring omah. Gutul nang omah, gutul ke sampai nang omah diceluk-celuk, mbae ora krungu. Mbah, ora krungu-krungu. Akhirnya kan penasaran, amplop sing isine kertas dibuka, isine kayak niki. "Bu, tadi anak jenengan sudah saya periksa, sudah saya kasih obat. Tapi pas saya periksa kok sudah hamil 2 bulan. Tolong itu, Bu,
tanyakan yang menghamili siapa, biar tanggung jawab, takutnya nanti terlanjur besar. Kudune seharusnya kalau anak lihat tulisan begitu kan takut. Ini tidak, Pak. Lebar maca kados ngaten langsung surat-surat. Mbah, aku isi sameteng ki, Mbah. Aku ya karo maca karo batin ngebaca stres apa parasen. Pun selesai berita itu saya lihat berita yang kedua. Tolong nanti kalau saya menyebutkan nama tukang syutingnya mungkin detit, ini ku nggih Mas nggih. Nggih, karena takutnya mau merugikan pihak niku nggih. Jadi tolong mungkin teng niku tit ya jenenge ya. Jadi yang kedua ada kasus penggerebekan anak laki-laki kelas 4 SD di Tambak Sari, Kembaran, Purwokerto. Niku bocah kelas 4 SD itu digerebek gara-gara kena kasus dalang pencurian motor kelas 4 SD. Jenenge Jalu. Jalu niki kelas 4 SD seterek gede dhuwur, ganteng, anake wong sugih, anake juragan. Tapi dheweke nyolong motor. Akhirnya dibawa ke pola, tiba tumplek lah. Lah wis lah ya. Akhirnya dibawa ke polisian, polisinya kan nginterogasi, Pak. Ditanya, "Mas, apa motif panjenengan kok nyolong motor?" Dia jawab, "Gini Pak Polisi, waktu itu saya boncengin teman saya, bilang dia kepengen banget duwe motor, tapi sama bapaknya disemayani ngertos nggih? Disemayani jerek rampung cicilan BRI. Padahal cicilannya sih 4 tahun mani. Karena saya melas, saya ingat dulu teman saya namanya nyolong motor nggak kewenangan. Akhirnya pas lihat saya ada motor lagi temangkring di pinggir jalan, sama saya tak cukup tak ambil, saya kasih ke teman saya. Saya nulung Pak Polisi, apa saya salah? Wong karang bocah kelas SD, Pak. Akhirnya kasus ini sampai terdengar ke Kak Seto. Kak Seto ngendika, pulangkan lagi ke orang tuanya, jangan dijadikan tersangka, ning jadikan kedua-duanya korban kurang perhatian dari orang tua. Kan angsal surat peringatan, Pak. Surat peringatan dikasih ke orang tuanya. Sampai dikasih orang tuanya kurang perhatian niku wong tuane mampal pirsa. Napa? Ah ya, nesu-nesu. Mampal niku nesu-nesu teng mriki. Ya jengkel lah ya. Ngomong warna-warni niki. Nyung jare polisi ini kok kurang perhatian, jane polisi zaman siki kepriwe ya. Nyung kurang perhatian apa? Bocah nang desa kiye kelas 4 SD sing wis duwe motor sapa kecuali anake. Anake nyung duwe motor paling canggih, motore si Boy apa jenenge? Ah, Ninja. Liyane ngangkot anakku motoran. Liyane ora pada duwe laptop, anakku duwe laptop dhewek kelas 4 SD. Liyane ora duwe HP, anakku duwe HP apik dhewek marake iPhone apa kelepon lah ya. Liyane PS nyewa, anakku duwe PS dhewek. Kurang perhatian apa aku dadi wong tua. Liyane kelas SD 4 wis sangune paling 4.000 5.000. Anake nyong sekolah sangune 50.000. Kurang apa aku dadi wong tua? Mohon maaf. Ketika orang tua memikirkan bahwa perhatian untuk anak cuma cukup dikasih uang saja, niku salah Bapak Ibu. Anak niku mboten mung butuh perhatian duit. Napa terus nek mbok duwiti anake jenengan terus jenengan dadi wong top? Jenengan saged ngutangaken bison nggih anak lanang jenengan top. Mboten. Sing top niku wong tua sing paling kuli bangunan, paling tukang garapi sawahe tanggane, tukang parkir, paling yo wong tukang derep kebone wong liya, tukang adol-adol dagangan nang pasar sing urung kinaruan payune ning anake sregep ngibadah. Liyane alasan belajar di rumah ning paling SMS-an ning do gelem mangkat pengajian. Sing liyane padha kluyuran ning gelem melu yasin tahlil setiap malam Jumat. Niki wong tua sing berhasil. Niki wong tua sing disebut luar biasa teng Gusti Allah. Utuh wong tua sing isone mung nganani duit. Ngaten Bapak nggih. Kesalahan orang tua zaman sekarang yang dipertanyakan itu sudah ranking berapa kamu kemarin? Dapat nilai berapa kamu ulangan? Ning pernah tidak kita tanya kowe wis apal wacanan salat apa urung? Niku ya jarang wong tua kaya ngono. Gina mboten? Anak perempuan sekalinya punya pacar numpake mobil pacare anakku.
Mobil apa to yu? Oh mobil niku Fortuner to yu. Lah nek jenengan apa pacare? Pacare iki mung numpak iki bisa nih yu. Walah bisa apa paling cicilan kok ya. Cerita nang kono, anakku ki wis digawa nginep nang nggon calon mertuane yu, Masya Allah. Telung dina ki betah ra bali-bali yu, Masya Allah. Kok ya bunga anake nggo jaran-jaranan lanangan mbuh wonge to yu. Bareng dimetengi tinggal minggat kapokmu kapan. Gini apa mboten? Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Jangan cuma kita perhatikan masalah kue matematika nih iso ora, kok IPA nih iso ora, bahasa Inggris iso ora, jangan. Mulai besok kita perhatikan, kamu sudah bisa lancar sholat belum deh? Kamu sudah bisa baca Quran belum deh? Kamu gimana? Wudunya sudah hafal, doanya apa belum? Itu yang ditanyakan. Kadang-kadang kuliah sarjana, dasine melipit, tumpahane mobil, kerjane kantoran, PNS, tapi maca tahlil ra iso. Gimana? Maca Qur'ane gandetan. Nah, nyuwun sewu. Maka karena besok masuk tahun ajaran baru, saya mohon sekali kepada Bapak dan Ibu, masukkan anak-anak kita ke sekolahan yang minimal nggih, mandan ono bobote. Aja mung apik tok. Nyari sekolah bagus itu banyak, tapi yang berbobot itu yang kadang-kadang kurang diminati. Sekolah yang berbobot itu yang bagaimana? Yang mandan mambu madrasah Siti Ma'arif. Jenengan alhamdulillah nggih, oleh mantu sing ngene iki. Bujang napa duda? Oh, duda mboten, bujang mboten. Mumet aku. Ning paling mboten nggih mados calon mantu niki sing ngaten iki lho, liyane do ngluyur ning padha gelem sholawatan. Gini mboten? Minimal mau madrasah, Bu. Lho anake aku nembe arep mlebu PAUD, dosen iki RA kathah. Nggih mboten? Anaknya aku nembe arep mlebu TK masih toh pirang-pirang, gimana? Anakku nembe arep SMP, nembe arep SMA. Loh, zaman sekarang Ma'arif canggih, coy. Gimana? Lah anak saya sudah lulus SMA, Mbak Afif, mau masuk madrasah wis ketinggalan. Loh, nyun sewu, universitas zaman sekarang kompleknya pondok pesantren. Gimana, Mbak? Cari yang kompleknya cuma pondok pesantren. Jangan malah cari yang kos-kosannya bagus sih, wong tekle, wong tua kaya ngono. Jawa itu dilepas, gawani motor kon ngekos. Alah. Zaman sekarang itu naudzubillah. Ampun, masukkan ke universitas yang lingkungannya pondok pesantren. Kados universitas ngen kula IAIN Purwokerto, Institut Agama Islam Negeri Purwokerto niku kompleke pondok pesantren sedaya. Mboten promosi nggih, tapi niki mung informasi nggih. Niku teng mriku masyaallah. Jadi universitas sudah banyak yang di kompleknya pondok pesantren. Ngrapiak mriku nggih pondok pesantren. Nggih mboten? Sekelebete wingkinge nggih universitas. Nggih mboten? Kathah warna-warna lah, ora usah alasan. Insyaallah lulusan saking madrasah niku benten kali lulusan sekolah-sekolah ranggendah. Nggih mboten? Minimal ya bisa mengimami tahlil, minimal iso adzan, minimal iso ngisi sambutan. Jajal nek mau ketua panitiane ora mambu madrasah. Oh, sambutane blekukan. Ning sambutane sae mergo napa? Oh, kaya-kayane kaya paling ora ya sekolah Ma'arif lah. Gina mboten? Shallu ala Nabi Muhammad. Ngaten Bapak Ibu nggih. Jadi besok tahun ajaran baru, ampun jenengan sing manut lare, tapi lare sing manut jenengan. Budayanya diganti, jangan kita manut anak, tapi anak yang manut kita. Kalau anak kok manut kita, insya Allah dunia akhirat diberikan mulia. Ini nek ngasih dewe kok manut karo anak, ya dunyane kewalik dadi ora karu-karuan. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Mulane iki ngapunten wis jam 11 luwih seprapat nggih. Jenengan kundur paling setengah setunggal pun jam 12 luwih seprapat nggih. Jenengan setengah setunggal paling pun dugin dalem kula tekane isu nggih. Njing tesih ngaos malih anak kula nggih pun ngenteni bujang tua bujang nome kula nggih. Dadi nyuwun ngapunten iki tak teras nyuwun pamit. Ning saderenge kula tutup kula badhe nyuwun hadiah Fatihah nggih. Sing sepindah kagem lare-lare ingkang nembe mawon nglampahi ujian nasional, kalih SD ingkang badhe nglampahi ujian nasional napa MI, ingkang badhe nglampahi ulangan semester, ingkang badhe daftar perguruan tinggi, mugi-mugi hasil maksud Allahumma paringi lancar mboten nonton alangan Allahumma. Selajengipun nomor kalih kula nyuwun hadiah Fatihah kagem Abah Yai kula pengasuh pondok pesantren Al Asyariyah Tahasus Al Quran Kalibeber Wonosobo, Abah Fakih Muntaha. Beliau saweg dirawat teng rumah sakit Abu Dhabi, Pak. Dereng sakit kundur teng Indonesia. Dados kula nyuwun doanya, Fatihahnya ben Romo Kiai kula saged kundur malih teng Indonesia, saged ngasuh santri-santrinipun malih.
Niki kiai kula sing mau tak tangleti carane ben cepet sugih nggih. Mugi-mugi angsal berkah kathah saking Gusti Allah. Allahumma. Salajengipun kula nyuwun hadiah Fatihah terkhusus kagem sedaya ingkang sami rawuh wonten mriki. Mugi-mugi napa ingkang dipun suwun, napa ingkang tetes hajat lan donga dipun kabul dening Gusti Allah. Amin amin Allahumma. Ning pangapunten mangke ampun jengkal rumiyin mergo intine ngaji niku teng akhir doa dan tahlil nggih. Terus sampun sami kuntur mungkin sederenge dipun tutup doa kalian tahlil niki kula mung nyuwun ikhlasipun maos Fatihah nggih. Allahumma hassul maqasidana wa adi hajatina. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Yen pangapunten mungkin menawi jenengan kok pinanggih wonten bakul pedagang pas badhe kondur. Tulung banget pedagang-pedagang sing liwat teng caketing jenengan detumbasi dagangane nggih. Kenging napa Kanjeng Nabi ngendikan nang bulan-bulan apik, bulan Rejab kan sae nggih. Niku malaikat turun ke bumi nyamar dadi tukang jaluk kali bakul asongan. Jadi mbok menawane bakul niku sanes menungsa tapi malaikat. Nggih. Dadi nek mriksani wonten bakul pedagang tulung dilarisi. Nggih. Tak dongaken sing larisi bakul seneng rezekine melimpah, utange cepet lunas, sing sakit paringi cepet sehat, sing urung duwe bojo cepet ndang capakaken jodoh, sing urung duwe anak cepet paringi anak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kathah lepate kula nyuwun gunggih pangapunten, sugeng kondur, sugeng ibadah, mugi saged pinanggihan malih. Estu ampun jengkar rumiyin nek dereng tutup doa tahlil nggih. Usikum wa nafsi bitaqwallah wallahul muwafiq illa aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.